Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma walhamdulillahi ala kulli hal. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ammal ulumu asyariyah. Wa ammal ulumu lan anapun utawi pira-pira ilmu asyariyatu kang bangsa syariat. Asyariyatu kang bangsa syariat. Wa hiya utawi al-ulum asyariyah al-maqsudatu iku ilmu kang den sejo bil bayani kelawan dijelasno. Tujuane Mbah Musonef, tujuane Imam Ghazali pancen pengen nerangno ilmu-ilmu syariat. Fahiya mongko iku utawi al-ulum asyariyah iku mahmudatun iku ilmu kang den puji. Kulluha ya sekabiyane al-ulum asyariyah. Setiap ilmu yang syar'i iku cara syariat mesti dipuji. Cuma kedawane walakin qad yaltabisu. Walakin qad yaltabisu lan angin tetapine terkadang jumbuh. Jumbuh kuwi ora jelas. Ora jelas biha kelawan al-ulum asyariyah apa ma perkara yudhanu kang den nyono. Yudhanu kang den nyono apa annaha setuhune ma syar'iyatun iku bangsa syariat. Wa takunu lan ana apa ma madmu matan iku den paidu. Akan tetapi yang menjadi masalah kadang ono ilmu-ilmu sing nuansane mboten syariat tetapi dianggap sebagai ilmu apa? Syariat. Lah ilmu-ilmu sing model ngene iku pasti dikatakan madmumah, ilmu sing Allah. Fal tuqsam mongko becik den bagi apa ulum ilmu ilal mahmudati marang ilmu kang den puji wal madmu matilan ilmu kang den paidu. Sehingga Imam Ghazali dituntut untuk menentukan ilmu syariat yang disebut ilmu yang terpuji dan ilmu syariat sing hakikate boten ilmu syariat sehingga mendapatkan status madmumah yaitu dipaidu syariat. Amal mahmudatu anapun utawi piro-piro ilmu kang den puji falaha mongko iku tetep kedue al mahmudah usulun utawi piro-piro pokok wa furu'un lan piro-piro cabang wa muqaddimatun lan piro-piro muqaddimah piro-piro pendahuluan wa mutammimatun lan piro-piro penyempurna wa mutammimatun lan pira-pira penyempurna. Fahiya mongko utawi al mahmudah arba'atu adrubin iku patang werna. Adrubu tayyurna al awal kang pertama iku al usulu iku pira-pira pokok. Wa hiya utawi al usul arba'atun iku ana papat. Kitab wahi siji rupane kitab Allah Azza wa Jalla. Jadi ilmu syariat sing terpuji sing pertama itu sing tercantum yang termaktub tertulis
tertulis ning gone apa Al-Qur'an. Wa sunnatu rasulihi lan sunnahe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sunnahe Kanjeng Nabi ku ya ana sing rupa pengendikan, ana sing rupa perilaku, tindakan, ana kalane perilakune sahabat tapi tidak sekseni Kanjeng Nabi. Oke, jadi perilakune sahabat, tingkah lampah sahabat sing tidak sekseni Kanjeng Nabi, ternyata Kanjeng Nabi boten ingkar. Iku termasuk sunnah, oke, termasuk sunnah. Wa ijma'ul ummati lan ijma'e umat. Wa ijma'ul ummati lan ijma'e umat. Semisal kaya dene salat 5 waktu hukumnya wajib, itu adalah sesuatu yang disepakati, yang diijmai oleh ulama. Wa atharus sahabati lan pira-pira dawuh-dawuhe sahabat. Wa asarus sahabati lan pira-pira dawuhe sahabat. Wal ijma'u utawi ijma'. Wal ijma'u utawi ijma' utawa sepakate ulama iku aslun, iku dadi pokok min haitsu innahu saking sekerine sepurune ijma' iku ya dulu nuduh napa ijma' ala sunnati ing atase hadis. Fa huwa moko utawi ijma' iku aslun, iku dadi pokok, dadi dasaran fit darajati ing dalam derajat asaniyati kang kaping pindho. Asaniyati kang kaping pindho. Dadi intine ngene iki. Iki kaitane karo ilmu syariat. Ya, jadi kalau ilmu syariat itu mesti terpuji, ya, mesti terpuji. Kemudian di sini memang Imam Ghazali dipaksa atau dituntut untuk memberikan penjelasan ilmu syariat yang terpuji dan ilmu syariat yang tidak terpuji, karena bayangane sebagian orang ono ilmu-ilmu yang tidak termasuk syariat tapi dianggap nopo syariat, ya. Padahal ya bukan ajaran syariat. Contoh kayak gini, ya. Semisal satu contoh diantaranya nek gone kitab-kitab iki diterangno nek ana wong duweni wedhus 40 kok wis setahun berarti wajib zakat. Tapi ternyata arep medheki setahun jumlah wedhus kuwi 40 tek dol siji. Tujuannya menghindari apa? Kewajiban zakat. Nggih. Nah, itu sesuatu yang tidak dianjurkan oleh syariat tetapi dianggap aturan apa? Syariat. Lah ilmu-ilmu yang terpuji ning kene Imam Ghazali membagi menjadi 4 komponen. Sing pertama yaitu kaitannya karo usul. Jadi dasaran-dasaran, dan ini pasti semuanya terpuji. Yang pertama yang disebutkan oleh Imam Ghazali adalah Kitabullah Azza wa Jalla. Kitabullah. Jadi sesuatu yang tercantum dalam Al-Qur'an, sesuatu yang termaktub dalam Al-Qur'an itu mesti terpuji. Mesti apa? Terpuji dan mesti benar. Mesti terpuji ya mesti apa? Benar. Mulane tradisine wong-wong biyen, tradisine wong-wong biyen iku nek jagongan santai iku biasane bahasane ya Quran. Bahasane ya Quran. Jadi kira-kira cara jenengan pripun maksudnya ayat iki? Sing siji takoke kaya ngono. Iku nek kira-kira padha ngalime, nggih, kira-kira padha apa? Ngalime. Kalau memang yang sebagian iku ono sing alim, sing sebagian kok orang alim, sing orang alim biasanya takok karo sing alim. Jadi sing jelas ada tradisi di mana Quran itu senantiasa dibahas. Nggih. Podo karo sampean lah, kira-kira minate sampean apa? Nek senengane lagi politik ya bahasa politik, nek senengane lagi arepane jagung ya biasanya bahasane apa? Jagung, wae adalah seperti itu. Lah dulu orang-orang terdahulu itu piye carane ada sebuah tradisi di mana orang-orang itu bahasa Quran. Mulane sampai ono pengendikan iki dawuhe waliyun min auliyaillah. Salasun uhibbuhunna li nafsi wa li ikhwani. Ada 3 perkara yang saya sangat cintai baik untuk pribadi saya dan untuk saudara-saudara saya, yakni orang-orang Islam. Di antara yang disebutkan oleh ulama itu adalah wa kitabullah ayyatafahamuhu wa yus'alu anhu. Jadi yang
disebutkan oleh ulama itu adalah piye carane Quran itu senantiasa dipahami oleh masyarakat dan menjadi bahan pertanyaan mereka. Itu sampai ada tradisi yang seperti itu. Iku nuduno piye? Nuduno ta'aluke wong biyen, hubungane wong biyen pengen kumantil kalau Quran itu tenanan. Nah saiki kan musiman, saiki musiman. Nek Ramadan ruame pokoke ya meskipun minimal maca, tapi kan apa? Rame. Nek wong biyen mboten nggih, piye carane ada sebuah tradisi, ada sebuah kebiasaan masyarakat kuwi takok apa? Quran. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua yang disebutkan oleh Imam Ghazali adalah wasunnatu rasulihi. Jadi pokok yang kedua adalah sunai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah sunai Kanjeng Nabi Muhammad iku pancen ana sing rupa pengendikan utawa hadis qauli. Hadis qauli ku Kanjeng Nabi ngendika, semisal satu contoh qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da ma yaribuk ila ma la yaribuk. Hindari sesuatu yang kalian ragu dan lakukan sesuatu yang sekarang sampai apa? Mboten ragu. Itu Kanjeng Nabi langsung ngendika. Itu namanya hadis qauli, hadis yang berbentuk apa? Ucapan. Ono kalane hadis itu berbentuk perilaku Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi boten ngendikan, tetapi Kanjeng Nabi hanya melakukan dan yang menyimpulkan adalah sahabat. Satu contoh di antarane ketika sebagian garwane Kanjeng Nabi ditangkleti, apa yang dilakukan oleh Rasulullah ning gone dalem? Apa yang dilakukan Rasulullah ning gone apa? Dalem. Ternyata garwane Kanjeng Nabi menjawab kana fi khidmati ahli. Kanjeng Nabi kuwi ning gone daleme melayani keluarga. Jadi boten tek layani tapi malah apa? Memberikan pelayanan terhadap keluarga. Jadi Kanjeng Nabi melakukan sebuah tindakan di mana garwa-garwane Kanjeng Nabi menyimpulkan. Di antara satu peristiwa yang dikenang oleh Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha adalah pada saat Sayyidah Aisyah itu ditakoki oleh salah satu muridnya tentang kaitane poso sunnah. Poso sunnah. Itu ternyata Sayyidah Aisyah menyimpulkan dari perilaku Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kuwi nek esok-esok ning gone dalem, kemudian tangklet ing sebagian garwane, duwe sarapan apa mboten? Ternyata jawabane garwane kok gada sarapan, piyambake nggih sarapan. Tapi kalau memang pas takok wonten sarapan apa mboten, ternyata jawabe garwane Kanjeng Nabi mboten wonten sarapan. Kanjeng Nabi nggih poso. Dari perilakunya Kanjeng Nabi seperti itu, nek ono sarapan ya sarapan, nek ora ono ya poso. Kemudian Sayyidah Aisyah menyimpulkan bahwa niat puasa sunnah itu tidak harus pada malam hari. Itu berarti menunjukkan sunnah Kanjeng Nabi tidak berbentuk ucapan, melainkan berbentuk apa? Perilaku. Atau ada yang model ketiga, yaitu nek disebut di kalangan ulama adalah hadis takriri. Hadis takriri itu sahabat sing lakoni, Kanjeng Nabi boten ingkar. Jadi sahabat yang nglakoni tapi Kanjeng Nabi boten apa? Ingkar. Di antaranya salah satu contoh nih, ketika ada orang mengkritik Rasulullah, yaitu pada saat Kanjeng Nabi membagi ghanimah, ning gone sebagian kelompok tok. Ternyata ada salah satu orang yang di situ mengkritik Kanjeng Nabi, "I'dil ya Muhammad." Wahai Muhammad, kamu harus bersikap adil. Reaksinya Sayyidina Umar bin Khattab itu langsung marah. Reaksinya Sayyidina Umar langsung marah. Tetapi anehnya ketika Sayyidina Umar itu marah, Kanjeng Nabi orang nyeneni Sayyidina Umar. Berarti bisa ditarik kesimpulannya ono wong kok ngenyek Kanjeng Nabi, kemudian kita marah terhadap orang yang menghina Kanjeng Nabi. Itu juga termasuk sunah Kanjeng Nabi. Mulane sampai nek nyifati Kanjeng Nabi ku pancen bingung. Wong nek ora teliti tenanan mesti bingung. Contoh kaya ngene iki. Contoh sing wong ku kabeh minat. Wonten sahabate Kanjeng Nabi niku asmanipun Jabir bin Abdillah. Nggih, Jabir bin Abdillah. Jabir bin Abdillah kuwi tinggal wafat bapake. Ninggalno adik songo wedok kabeh. Jadi Jabir sak dulur-dulure iku jumlahe 10, Jabir anak pertama. Anak kedua sampai ke 10 iku wedok kabeh.
Akhirnya Jabir karena sebagai kakak menentukan sikap, aku rabi golek rondo. Nggih, aku rabi golek rondo. Tujuannya apa? Bojoku iki gen iso ngrumati adik-adikku. Dadi aku golek bojo sing sekiranya pantes dadi mboke adikku. Ora kok dadi koncone apa? Adikku. Dan itu tidak disampaikan nggone Kanjeng Nabi, ya nikah ngoten mawon. Nggih. Dadi umpama sampean nikah orang undang kiai ya biasa wae lah, biasa wae. Jabir ora undang Kanjeng Nabi. Lah ternyata pada saat Jabir sak mantunipun nikah, ya, melampah-melampah kepanggih kalian Kanjeng Nabi. Kepanggih kalian Kanjeng Nabi, ya disindir Kanjeng Nabi. Ketoke kok wis bar nikah. Ketoke kok wis bar nikah. Akhirnya Jabir ya jujur apa anane, nggih Kanjeng Nabi kula sampun apa nikah. Pertanyaan yang berikutnya dari Rasulullah, sayyiban am bikron, rondo apa perawan? Sayyiban ya Rasulullah, rondo Kanjeng Nabi. Kemudian Kanjeng Nabi memberikan masukan yang gone Jabir bin Abdillah, hala bikron tula ibuha wa tula ibuka. Goleken iku sing perawan, sing sekirane kono ya iso dolanan karo sampean ya iso dolanan karo apa? Piyambake. Jadi yang dilakukan oleh Jabir ternyata pada akhirnya dapat komentar dari Rasulullah. Jadi Rasulullah itu mengusulkan kepada Jabir, nek rabi karo perawan. Sing sekirane perawan ku iso dolanan karo Jabir, Jabir iso dolanan karo apa? Perawan. Ternyata Jabir memberikan alasan, ngeten Kanjeng Nabi, nek aku rabi karo perawan, aku duweni tanggungan adikku songo wedok kabeh. Engko nek aku golek perawan, iku ora kok dadi kancane. Aku pengen duweni bojo iku sing sekirane pantes dadi mboke adik-adikku. Akhirnya Kanjeng Nabi yang menyetujui. Satu sisi Kanjeng Nabi niku mengusulkan kepada Jabir kon rabi perawan. Tapi kalau kita lihat fakta sejarah, Kanjeng Nabi nikah pertama kali malah karo rondo. Oke. Rondo wis 2 kali. Duwe anak 5. Sayyidah Khadijah niku saderenge dipun nikah Kanjeng Nabi, iku wis duwe anak. Cara riwayat-riwayat, nggih. Sampun gadai anak 5. Nggih. Rondo pempindho. Nggih. Lah kemudian di kalangan ulama, nggih, di kalangan ulama, iku sing apik iku rabi rondo apa rabi apa? Perawan. Sing joko-joko mesti harapane ya perawan kan ngono. Nggih. Joko-joko mesti harapane perawan. Terus kadung sing tua-tua rondo-rondo ra apa-apa sing penting tok. Ternyata boten, jawabannya ulama boten ngoten. Jawabannya ulama ternyata yang terpenting adalah kita menjalankan sunai Kanjeng Nabi. Ya, yang penting kita menjalankan sunai Kanjeng Nabi. Sama dalam urusan melamar, ya, dalam urusan melamar. Sering tak terangno diantaranya adalah posisi kita sebagai seorang laki, iku harapan kita itu pengen dilamar atau ngelamar. Karena satu sisi Kanjeng Nabi ku tahu dilamar. Satu sisi yang lain Kanjeng Nabi tahu ngelamar. Bener. Okay. Mulanya sing paling bener cara standar ulama, kita posisi melamar ataupun posisi dilamar, yang terpenting dari itu semua adalah kita menjalankan sunai Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ku ketika mau menikah dengan Sayyidah Khadijah, iku pihak Sayyidah Khadijah dhisik sing nglamar Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi tahu posisinya apa? Dilamar. Sampai dalam catatan sejarah ora ono wong wedok wani nglamar ning gone wong lanang. Tradisi Arab. Sing ono mesti wong lanang nglamar wong wedok. Tapi karena pada saat itu Sayyidah Khadijah pengen gadai garwa kaya apa? Kanjeng Nabi akhirnya memberanikan diri ngelamar. Jadi Kanjeng Nabi tahu dilamar. Tapi kalau kita belajar sejarah tentang pernikahan Kanjeng Nabi dengan Sayyidah Aisyah, ternyata posisinya Kanjeng Nabi melamar Sayyidah Aisyah. Mulane sing joko-joko iki nggih utawa ya sing tua-tua pengen rabi meneh nggih. Dadi entah posisi kita sebagai orang yang dilamar atau yang melamar, sing penting adalah kita menjalankan sunai Kanjeng Nabi. Nah itu namanya takriri, gitu. Jadi di mana sahabat melakukan, tapi ternyata Kanjeng Nabi mboten apa? Marah, gitu, mboten ngamuk. Kemudian yang ketiga adalah ijma'ul umat. Ijma'ul umat itu adalah kesepakatan dari para ulama-ulama. Orang kok seluruh umat mboten, gitu. Jadi yang dimaksud ijma'ul umat itu adalah kesepakatan yang dilakukan oleh para ulama. Satu contoh diantaranya bahwa sholat 5 waktu hukumnya wajib, zina hukumnya apa? Haram. Lah kalau sesuatu itu sudah menjadi ijma'ul ulama, kesepakatan para ulama, jangan sampai kita mengingkari. Kalau sudah menjadi ijma' ulama kemudian kita ingkari, berarti kita murtad.
Satu contoh diantaranya nggih, nek ono wong ingkar bahwa zina itu adalah haram, akhirnya dia pengen menghalalkan, berarti dia murtad. Ketika zakat itu hukumnya wajib, ijma'nya ulama mengatakan apa? Wajib. Kok ono wong ngingkari zakat, kewajiban zakat, ya hukumnya murtad. Kecuali dalam beberapa permasalahan yang di kalangan ulama sendiri itu masih diperdebatkan. Satu contoh diantaranya adalah zakat harta dagangan. Sampean bisnis gede-gedenan itu wajib zakat atau tidak, itu di kalangan ulama masih ada perkhilafan. Ada yang mengatakan wajib, ada yang mengatakan apa? Tidak. Tapi cari amannya, yo sampean apa? Ngelakoni utawa melu pendapat sing wajib. Cari amannya, cari apa? Amannya. Tapi yang jelas secara global yang namanya zakat itu hukumnya wajib. Kalau ada orang kok mengingkari tentang hukum zakat, berarti dia apa? Murtad. Dan yang terakhir adalah asarus sahabat, yaitu dawuh-dawuhe para sahabat. Dadi ngene nggih. Iki wis pokoke sampeyan eling-eling karena kita itu orang menangi Kanjeng Nabi. Mbah Mun niku sering ngendikakno bahwa sahabat iku meskipun orang ngaji tetap ngalim. Nggih. Sampai sebagian ulama ngendikakno sahabat itu kabeh ngalim. Ora ono sing goblok. Meskipun kualitas kealimannya pasti beda-beda. Padha karo sak kelas, kadang ono sing pinter, kadang ono sing bodoh ra ketulungan ya ono nggih. Iku wis mesti ono lah. Tapi yang jelas di kalangan sahabat ono ulama sampai mengatakan semuanya itu apa? Alim kabeh. Kenapa? Karena sahabat itu tidak disyaratkan kudu ngaji ning gone Kanjeng Nabi. Nggih. Sing penting angger ningali Kanjeng Nabi, sing penting kumpul karo Kanjeng Nabi, meskipun dalam hitungan detik iku wis diarani apa? Sahabat. Nek wis diarani sahabat, iku biasanya kecipratan nure Kanjeng Nabi. Nggih, kecipratan nure Kanjeng Nabi. Wong kuwi nek entuk kecipratan nure Kanjeng Nabi, iku mesti nggo ngelmu. Nggih, mesti nggo ngelmu. Di antara salah satu cerita, ini diceritakan oleh Mbah Nawawi Banten nggih. Mbah Nawawi Banten niku nate nyeritakno, biyen kuwi ana wong duwe desane desa. Duwe sit ini lho ya. Wis pokoke primitif lah, primitif. Dadi nek ngomong kuwasa tenan. Pada saat itu kepanggih kalian Kanjeng Nabi. Kepanggih cuma satu kali, bareng kundur, iku omongane berubah total. Dadi awal mulane ngomong kuwasar bareng ketemu karo Kanjeng Nabi berubah total. Nggih. Padahal ketemu tok. Nggih. Soalnya kecipratan nure Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lah, sahabat itu tidak memiliki keistimewaan seperti keistimewaan Kanjeng Nabi. Dalam artian, meskipun sahabat itu nggawa ngelmu hadis utawa ngelmu saka Kanjeng Nabi saakeh-akeh, kalau periode setelahnya, generasi setelahnya orang ngaji ning gone sahabat, maka tidak membawa ilmu. Nggih. Jadi ilmune sahabat ora iso transfer ning gone generasi setelahnya, kecuali kalau memang generasi setelahnya itu bisa gelem apa? Ngaji. Mulane standar dikatakan tabiin nggih, generasi kedua, generasi sahabat, kemudian generasi apa? Tabiin. Orang itu dikatakan atau masuk dalam kategori status tabiin generasi kedua itu kalau memang apal hadis. Nek sahabat kan mboten, mbok apal hadis, mbok ora apal hadis, tetep diarani sahabat. Soalnya sing penting kumpul karo Kanjeng Nabi, kapundhut dalam keadaan iman. Tapi nek tabiin mboten. Mulane ono salah satu ulama, sebagian ulama mengatakan beliau adalah Abu Hanifah. Abu Hanifah kuwi ngonangi sahabat. 6 sahabat atau berapa itu ya. Jadi Abu Hanifah iku ngonangi sahabat. Tapi goro-goro Abu Hanifah kuwi ora tahu ngaji ning gone sahabat, maka Abu Hanifah tidak mendapatkan status tabiin. Abu Hanifah malah mendapatkan status tabiin. Jadi generasi ketiga. Karena generasi sahabat, generasi tabiin, kemudian generasi tabiin. Jadi Abu Hanifah itu generasi yang ketiga. Padahal beliau itu ngonangi sahabatnya Kanjeng Nabi. Ya itu seperti tadi nggih.
bahwa sahabat itu tidak memiliki keistimewaan layaknya seperti Rasulullah memiliki keistimewaan. Nggih. Mulane biasane wong kuwi kok mripate nate nyawang Kanjeng Nabi. Nggih, nate nyawang Kanjeng Nabi. Nyawang kita-kita iki sumpek. Lah yo nyawang cara gampangane sampean bar nyawang pemandangan indah terus nyawang sampah kan yo ora nyaman kok nggih. Lah biasane wong-wong nggih, cuma kan beliau-beliau kuat ngempet nggih, karena piantun-piantun saleh nggih. Dadi wong ku nek bar nyawang Kanjeng Nabi iku atine mesti ayo. Wis nggih, dadi ke athar sahabat. Dawuh-dawuh sahabat. Mulane Kanjeng Nabi nate ngendikakno sahabat kuwi pilihane pangeran. Nggih. Ini yang menjadi tradisinya para ulama, tradisinya orang-orang soleh. Kenapa sahabat itu menjadi orang pilihan? Karena beliau ditakdirkan oleh Allah untuk menemani Kanjeng Nabi. Sedangkan Kanjeng Nabi sendiri itu adalah Al-Mustafa. Al-Mustafa itu adalah orang yang dipilih. Jadi kalau Kanjeng Nabi orang pilihan, berarti kalau ada orang-orang ditakdirkan oleh Allah menemani Kanjeng Nabi, berarti orang yang menemani Kanjeng Nabi juga orang apa? Pilihan. Mulane sering tak sampekno nggih, umpama ana Habib, ana kiai, kita diberi kesempatan kumpul karo beliau, berarti kita termasuk orang pilihan karena kiai adalah orang pilihan. Dan tradisinya orang soleh pasti seperti itu. Mulane sampean ora usah kaget ketika ada ulama wis padha-padha ngalimi ternyata antara satu dengan yang lainnya saling apa? Tawadhu. Sampean ora usah kaget karena memang tradisinya seperti itu. Nek cara gampangane ulama yang pertama iku wis nggawa nur, wis nggawa cahaya, kemudian tawadhu ning gone ulama liya iku berarti ketambahan cahaya. Nggih. Mulane sampai ana ulama itu ketika kumpul dengan ulama siapapun, beliau itu pasti memposisikan dirinya ning gone sak ngisore. Meskipun kapasitasnya beliau, keahliannya beliau itu sak dhuwure. Tujuannya apa? Supaya beliau itu untuk tambahan nur sangka ulama sing liya. Jadi kalau Kanjeng Nabi itu orang pilihan, ana wong-wong kok ning kono tik wae kesempatan, tik takdirna pangeran ngancane Kanjeng Nabi, berarti wong sing ngancane Kanjeng Nabi ya wong pilihan. Dan itu bisa kita lanjutkan ila yaumil kiamah. Nggih. Mulane sampeyan ora usah kaget nek ana ulama kumpul ulama saling tawadhu. Memang ya seperti itu ajarannya. Nggih. Lah kita karo koncone tawadhu ya repote ora sekelas beliau lah yang jelas nggih. Dadi asal sahabat yaiku dawuh-dawuh para sahabat. Lah sahabat iku mesti duweni dawuh-dawuh sing ning kono nresep ning gone ati. Mulane dawuh As-Sayyid Abdul bin Alawi Al-Haddad beliau ngendikakno ahlul ikhlas wasidqi kalamu ahlul ikhlas wasidqi nurun wa barakatun wa in kana ghairu fasihin. Dawuh wong ikhlas nggih supaya sampeyan titeni mawon nek pas ketepaan ketemu apa wong ikhlas. Dawuh wong ikhlas karo dawuh wong jujur iku mesti nggawa cahaya, nggawa barokah. Meskipun kadang dawuh gak jelas. Nggih, kadang dawuh gak jelas. Ning sarang biyen ana ulama, ana kiai. Nek ngulang kuwi muridé sing maca. Soale socone sampun boten saged ningali. Nggih, dadi muridé sing maca, engko piyambake nirokno piyambake maknani. Ngomongnya pun boten jelas. Nek kados Bamun kan terus jelas, meskipun ngantos kapundhut nggih apa terus jelas. Riyen kula nate diceritani guruku iku muridé Mbah Maksum Lasem. Mbah Maksum Lasem iku hitungane kan kapundhut sampun supuh banget. Wong kula diceritani niku Mbah Maksum nek melampah mawon dibopong. Saking semangate ngaji tapi melampah wis ora patek kuat. Iku nek ngulang nggih, nek ngulang ora kaya anakku ini mboten nggih. Nek ngulang tapi muridnya akeh lho. Nggih. Ya belas kok ora kena terungono. Belas kate krono. Tapi sing ngaji pirang-pirang. Dan ternyata terbukti nggih, dari sekian murid-murid Mbah Maksum ternyata jadi ulama-ulama. Wonten tiyang Demak niku nggih. Nggih, wonten tiyang Demak. Iku mondoke di Mbah Maksum tok. Iku nggih nguwalim. Padahal tek ulang yo. Kenapa kok bisa bawa barokah? Soalnya piyambake ikhlas. Nggih, dadi dawuhe wong-wong sing ikhlas, entah siapapun itu. Sampeyan enggak usah mensyaratkan kemudian itu harus kiai, enggak usah nggih. Dawuhe Sayyid Abdul bin Alawi Al-Haddad kuwi dawuhe wong sing ikhlas, dawuhe wong sing temen iku nggawa cahaya, nggawa barokah. Meskipun sing tek sampene kadang gak fasih, gak jelas.
Mulane sampean ora usah kaget, kadang Imam Ahmad bin Hambal itu terinspirasi sangka ucapane begal. Sering tak critakno Imam Ahmad bin Hambal itu tau tek penjara, tek cambuki, meh wae boten kiyat. Ternyata yang menguatkan hatinya Imam Ahmad bin Hambal iku begal sing tek penjara bersama dengan Imam Ahmad bin Hambal. Ngomongnya ya sederhana, lah iya wong aku sing salah wae saya mempertahankan kesalahan saya. Jenengan sing jelas hake kok mboten kiyat mempertahankan kebenaran jenengan. Akhirnya spontan Imam Ahmad bin Hambal ya terenyuh dari ucapan itu. Ya. Mulane maklum Kanjeng Nabi nek ngendikano al hikmah dolatul mukmin. Hikmah kuwi barang ilang saka wong mukmin. Jadi kadang wong jenenge barang ilang nggih, kadang barang ilang sing nemokno kadang wong sing ora tek nyono-nyono. Nggih. Kadang wong bento sing nemokno yono nggih. Lah dimanapun itu barang ilang, sampean ngrumangsane duweni barang ilang, sapa wae sing nemokno ya kita apa? Tampa. Ora usah sampean mensyaratkan kemudian yang menemukan barang saya harus polisi, enggak harus. Nggih. Kadang sing nemokno pemulung ya biarkan enggak apa-apa. Lah barang yang hilang yang ditemukan oleh pemulung tetap kita tampa. Begitu pula kaitannya dengan hikmah. Jadi nek ana wong ngomongnya bener, entah yang berbicara itu siapapun, nggih, entah yang berbicara apa, siapapun, itu nanti diterima. Meskipun mungkin nggih secara derajat atau jabatan di bawah kita. Nggih. Mulane bolak-balik, satu contoh. Sayyidina Umar bin Khattab niku kan wis wong sing paling utama sakwise Abu Bakar. Nggih, wong sing paling utama sakwise Abu Bakar. Jadi setelah derajatnya para nabi, kemudian wong sing paling utama itu adalah Abu Bakar. Setelah Abu Bakar adalah Sayyidina Umar. Lah Sayyidina Umar itu nate ada permasalahan faraid, ada permasalahan pembagian waris. Ternyata Sayyidina Umar kuwi memberikan keputusan yang keliru. Okay. Cuma pas ketepaan Sayyidina Ali ngerti. Spontan langsung dibenahi oleh Sayyidina Ali. Mulane sampai ono pengendikan laula aliyun lahalaka Umar. Umpama ora Sayyidina Ali, Umar rusak. Kenapa? Karena nate memberikan sebuah keputusan tentang hak waris, ternyata Sayyidina Umar keliru. Konangan Sayyidina Ali benahi Sayyidina Ali, nggih. Mulane laula aliyun lahalaka Umar. Umpama ora Sayyidina Ali, Sayyidina Umar mesti apa? Rusak. Artinya kalau kita lihat dari sisi derajat, Sayyidina Umar itu di atasnya Sayyidina Ali. Tapi yang namanya Sayyidina Umar ya harus fair. Di mana salah ya harus salah. Bahkan nate Sayyidina Umar kuwi mungkin wong saiki paling pisinan. Dadi ana wong lanang ngelamar wong wedok, rakyate Sayyidina Umar nggih, rakyat Sayyidina Umar. Ana wong lanang ngelamar wong wedok. Ternyata wong wedok kuwi njaluk mahar sakake-akeh. Sing lanang ora kuat, wong pancen wong fakir. Lapor ning Sayyidina Umar. Nggih, lapor ning Sayyidina Umar, Sayyidina Umar tulung jenengan iku nyukani kebijakan piye carane wong wedok aja sampai ngewahi mahar utawa nuntut mahar sing ning kono di atas kemampuan calon pria. Nggih, calon laki itu. Akhirnya pada saat sahabat-sahabat itu kumpul, Sayyidina Umar ya maju, ngomong. Nggih. Memberikan kebijakan ojo sampai wong wedok kuwi nek njaluk mahar larang. Iku spontan. Ana jamaah wedok ngadeg, nggih, ngadeg nyeneni Sayyidina Umar. Jenengan niku pripun? Wong pangeran mawon memperbolehkan ning gone Al-Qur'an kok jenengan kok malah nglarang. Iku spontan Sayyidina Umar. Asobat imra'atun wa akhta rajulun. Wong wedok kuwi bener, wong lanang kuwi salah. Nggih, wong wedok kuwi bener, sing lanang apa? Salah. Rajulun wong lanang sing dimaksud sapa? Ana ulama sing ngarani ana sing ngarani bahwa rajulun itu yang dimaksud Sayyidina Umar piyambak. Jadi keputusan Sayyidina Umar itu apa? Salah. Jadi sing bener sing komplain. Nggih, wong wedok sing komplain. Nggih, dadi wajar mawon nggih, dadi sampean seneni bojone sampean ya wajar ngono ya. Wong Sayyidina Umar wae koyo ngono kaya. Nggih. Lah ada ulama yang menafsiri yang dimaksud lelaki itu adalah wong lanang sing lapor ning ngene Sayyidina Umar. Artinya dalam konteks seperti ini ternyata Sayyidina Umar itu mengakui kadang mengambil kebenaran itu dari orang-orang yang di bawahnya. Sayyidina Umar nggih nate tanglet. Ana sahabate Kanjeng Nabi jenenge
Hudzaifah Al-Yamani. Hudzaifah Al-Yamani itu sahabat Kanjeng Nabi sing terkenal ngerti ahadisul fitan. Hadis-hadis tentang fitnah mulai dunya tek ciptakno sampai ila yaumil kiamah. Jadi fitnah-fitnah yang terjadi dalam Islam semuanya aku ngerti. Hudzaifah Al-Yamani. Lah Sayyidina Umar iku nate tangklet teng gone Hudzaifah Al-Yamani. Ning gone atiku iku ana sifat munafik napa mboten? Padahal Hudzaifah Al-Yamani ku rakyat biasa. Sayyidina Umar dadi pimpinan negara. Tangklet ning gone atiku iku ana sifat munafik napa mboten? Jawabe Hudzaifah Al-Yamani mboten. Ning gone atine jenengan mboten wonten sifat munafik. Dadi beliau ngrasa aman. Karena yang dikhawatirkan oleh Sayyidina Umar ojo sampai atine kuwi apa? Ono sifat munafike. Jadi ini beberapa ajaran para sahabat di mana kalau sahabat salah ya salah. Kalau kebenaran itu dari orang biasa ya diterima. Itu sahabat ya. Mulane kalamu ahlil ikhlas wasidqi nurun wa barakatun wa in kana ghaira fasihin. Tapi wa kalamu ahli riya wa takalluf dulmatun nggih wa in kana fasihun. Nek ucapane wong sing biasa pamer, sing memaksakan diri iku malah nggawa peteng meskipun omongane enak. Runtuh tertib enak nggih. Dan saya membuktikan sendiri nggih. Dadi aku duweni guru modele lho. Kadang nerangno sak genahe. Belas gak tertib. Nggih. Wis pokoke sak genahe nggih. Beliau pengen nerangno apa? Wong kadang maos kitab hadis nerangno salat. Hadis-hadis nerangno salat. Tapi kadang yang diterangkan itu bukan salatnya. Jadi normale nggih nek cara aturan ketertiban nggih mestine nggih nek hadis sing waca nerangno salat kan ya menjelaskan tentang apa? Keistimewaane salat, keunggulane salat utawa apa kan ngoten nggih. Tapi niku mboten, kowe sak nerangno sak genahe. Nggih, ujug-ujug bahas politik, bahas apa, pokoke ragu guna. Nggih. Tapi ternyata murid-muridnya nggih ngalih. Tapi kalau nggih gadah guru nek nerangno nggih tertib. Jadi kuncinya ini bukan masalah itu fasih atau tidak, tertib atau tidak, tetapi itu dari orang yang ikhlas atau tidak. Nggih. Lah itu jangan sampean mensyaratkan kudu sing ngomong kiai aja. Nggih. Aja nggih. Imam Syafi'i itu kan sudah menjadi imam. Sudah ulama gede. Tapi kadang beliau itu menerima pernyataan-pernyataan yang positif dari bocah cilik. Sing bocah ini kudu durung balik. Dan itu seringkali dialami oleh Imam apa? Imam Syafi'i. Kadang bocah cilik itu malah luwe unggul keilmuane, luwe unggul kecerdasane daripada sing tuwa. Iki satu contoh nggih. Sayyidina Umar duweni anak jenenge Abdullah. Nggih. Abdullah isih cilik. Lah pernah Kanjeng Nabi kuwi ngowahi kuis ning gone para sahabat. Karena memang didikane Kanjeng Nabi kuwi kadang ya modele kuis. Nggih. Lah kuise Kanjeng Nabi kuwi ternyata ana uwit sing ning kono banget kuwate itu adalah perumpamaan wong mukmin. Kemudian pertanyaan Kanjeng Nabi, wit kuwi wit apa? Seluruh sahabat sekelas Abu Bakar, sekelas Sayyidina Umar yang pada saat itu kumpul di situ ternyata gak bisa jawab semua. Gak bisa jawab. Ning gone atine Abdullah bin Umar itu ternyata tersirat yang dimaksud Kanjeng Nabi pohon itu adalah pohon kurma. Pohon kurma itu dalam sejarah kan gak pernah kemudian beliau tumbang gara-gara angin. Pernah kejadian sepisan itu zamannya Nabi Hud atau siapa itu, saking kencengnya angin. Jadi nek tumbang gara-gara angin itu gak ada. Ya kejadian ya itu gara-gara siksaan kalau zamannya Nabi Hud atau siapa itu. Jadi ning gone atine Abdullah bin Umar, beliau mengatakan wit itu yang dimaksud Kanjeng Nabi adalah wit kurma. Padahal seluruh sahabat gak harus ngerti. Cuma Abdullah bin Umar ora wani nyampekno. Kenapa ora wani nyampekno? Gara-gara beliau ku isin. Wong paling cilik kok ape disiki sing tuwa. Lah ya umpama kaya ngene nggih, umpama kaya ngene. Pernah tak terangno kaya ngene di antarane nggih. Umpama ana guru karo murid ngaji sak majelis dengan syekh. Kemudian saya takok,
Kira-kira muridnya kan ya sungkan lah jawab nggih. Gara-gara niku ana gurune melu apa? Melu ngaji. Lah dulu yang pernah dialami oleh Abdullah bin Umar ya seperti itu. Ana sahabat-sahabat sing senior, meskipun beliau ngerti apa nyampaikan dengan Kanjeng Nabi sungkan. Akhirnya dijawab Kanjeng Nabi piyambak, yang saya maksud wit itu adalah wit kurma. Kemudian Sayyidina Umar dan Abdullah itu kundur ning ngene dalem. Abdullah curhat ning ngene bapake. Aku asline nggih ngertos bawong. Yang dimaksud Kanjeng Nabi wit kurma. Tapi aku isin apa nyampekno. Nggih. Sampai Sayyidina Umar ngendikakno nggih, sampai Sayyidina Umar ngendikakno, sampeyan jawab wani nyampekno ning gone Kanjeng Nabi iku luwih tak senengi nggih daripada sesuatu yang saya miliki ini. Tujuannya apa? Tujuannya seorang ayah yang namanya Sayyidina Umar itu memberikan semangat ning gone apa? Anake. Nggih, jadi kadang bocah cilik iku kecerdasannya luwih dhuwur daripada sing tuwa. Pemene sing tuwa keterak masalah, keterak ekonomi barang ya. Kon mikir kan ya pegel lah ya. Dadi asar apa? Asar sahabat dawuh-dawuh apa? Para sahabat. Wa kadzalika ladiku kaya mengkono-mengkono al-ijma' al-atharu utawi dawuh-dawuh sahabat. Fa innahu mongko setune asar iku ya dulu nuduhake apa athar ala sunnati aidon kalimane ala sunnati ing atase hadis. Alasane li anna sahabata krana setune sahabat ridwanullah alaihim utawi ridhone Allah alaihim iku ing atase sahabat. Jadi sahabat kuwi mesti entuk ridhone Allah. Arti dari ridhone Allah iku hum mub'aduna anin nar. Jadi sahabat itu mesti dijauhkan dari neraka. Nggih. Soale wis entuk ridhone Allah Subhanahu wa taala. Qad syahadu iku teman-teman nyekseni sapa sahabat al wahya ing wahyu wa tanzila lan den turunane Al-Qur'an. Wa tanzila lan den turunake Al-Qur'an. Wa adraku lan nemoni sapa sahabat utawa memahami sapa sahabat biqara inil ahwali. Bikara inil ahwali kelawan pira-pira tandane pira-pira tingkah. Ma ing perkara nggoba kang ora ana an ghairihim saking saliyane sahabat apa iya nuhu ningali ma. Apa iya nuhu apa ningali ma. Dadi intine ngene lho. Dawuh-dawuhe sahabat iku nuduhno ing atase hadise Kanjeng Nabi. Nggih, hadis Kanjeng Nabi. Kenapa kaya ngono? Soalnya sahabat itu menyaksikan wahyu itu diturunkan, Quran itu diturunkan. Salah satu contoh diantaranya adalah sebagai petunjuk bahwa wong gawa Quran itu abot, itu adalah riwayat hadis yang disampaikan oleh Sayyidah Aisyah. Sayyidah Aisyah itu ketika menyaksikan Kanjeng Nabi nampa wahyu, jadi wahyu pada saat turun. Itu pada saat itu waktu banget ademi. Nggih, ademi ning Mekah ora koyo niki nggih. Ning kono wis adem tenan. Itu spontan ketika wahyu itu turun ning Kanjeng Nabi, disaksikan langsung oleh Sayyidah Aisyah. Ternyata keringet Kanjeng Nabi sampai drodosan. Songko kejadian itu, kemudian Sayyidah Aisyah menyimpulkan bahwa nampa wahyu kabut. Nggih. Lah kita-kita itu bayangannya pengen instan wae, apal Quran instan, ngalim instan, sugih instan, karepe ngono ya. Sombong. Dadi Kanjeng Nabi ku nampa wahyu sing ning gone musim banget dingine iku sampai drodosan. Sayyidah Aisyah menyimpulkan bahwa nampa wahyu mesti abot. Kalau Kanjeng Nabi sekelas Kanjeng Nabi saja nampa wahyu iku abot, apa meneh penerusnya Kanjeng Nabi. Dadi nggawa ilmune Kanjeng Nabi mesti abot. Lah mulane kadang ana sing mutusno, gara-gara abot ya ora usah nggawa apa-apa daripada nggawa kabotan nggih. Iku sekelas Kanjeng Nabi. Wonten malih Kanjeng Nabi nate nampa wahyu iku pada saat naik kendaraan. Ya pada saat naik kendaraan, entah unta atau jaran saya lupa. Lah ketika beliau mendapatkan wahyu, spontan kendaraan yang begitu kuat, itu spontan langsung diprok. Kendaraanku nek ditumpaki Kanjeng Nabi mesti dadi kuat-kuat. Sampai ono sahabat kuwi duweni kendaraan, duweni kewan, ya kendaraan tegae kendaraan ki. Iku anggere ditumpaki berot wae. Nggih.
Akhirnya demek Kanjeng Nabi tok, demek tok itu. Spontan jadi banter. Saking senengnya tahu demek Kanjeng Nabi. Demek tok jadi banter. Yo ora berotan akhirnya. Padahal nggo sahabat bolak-balik berot. Demek Kanjeng Nabi akhirnya ya apa? Ora tau berot, ya banter. Jadi kendaraan ku nek ditumpaki Kanjeng Nabi mesti kuat-kuat. Itu saja ketika Kanjeng Nabi nampa wahyu, ternyata kendaraan langsung diprok. Lah ini juga sebagai petunjuk ya. Ketika di kalangan para ulama itu ada pertanyaan, sebenarnya di muka bumi ini sesuatu yang paling kuat itu apa? Ternyata ulama memberikan jawaban sing paling kuat yaitu qalbul insan, atine menungso. Oke. Jadi atine kita itu aslinya kuat. Cuma salah penggunaan tok lagi. Salah penggunaan. Buktine apa? Ngene iki. Ana ayat Al-Qur'an sing nerangno, nggih. Apa ini gini? Surat apa ya? Law anzalna hadzal qur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah. Nah, iki sampean gawe titen-titenan mawon nggih. Karena ini adalah pernyataan ulama. Ulama itu menyimpulkan bahwa atine wong itu adalah sesuatu yang paling kuat. Sampai atine Kanjeng Nabi mawon itu yang paling siap menerima Al-Qur'an. Karena malaikat Jibril itu nek nggawa wahyu rupa Quran langsung tedokok ning gone atine Kanjeng Nabi. Kemudian diteruskan para sahabat, tapi dan sampai sekarang banyak orang-orang yang hafal Quran. Padahal seandainya Quran, lau anzalna hadzal qur'ana ala jabalil la ra'aitahu khasyian mutasaddian min khasyatillah. Umpama aku pangeran iku nurono Quran ning gone gunung, spontan gunung itu rusak. Yang sampean anggap gunung itu kuat katanya, Semeru kuat dan seterusnya. Ternyata ketika dijatuhi Quran itu langsung rusak. Sedangkan Kanjeng Nabi ketika menerima wahyu rupa Al-Quran, Kanjeng Nabi ya bener abot sampai keringetan dan seterusnya, tapi kan gak sampai rusak. Nah dari Al-Quran ini, dari ayat Quran ini, kemudian ulama menyimpulkan bahwa sesuatu yang paling kuat dalam dunia ini itu adalah atine menungso. Bukti ini iso nggawa Quran. Ya. Besok kaitannya karo sahabat, jadi sahabat itu nyekseni turune wahyu, turune apa? Al-Quran. Lah ketika Kanjeng Nabi itu masih hidup, hubungan antara langit dan bumi itu masih harmonis. Dalam artian harmonis itu antara langit dan bumi masih ono hubungan. Tapi ketika Kanjeng Nabi itu kapundhut, hubungan antara langit dan bumi itu sudah terputus. Mulane wonten sahabatnya Kanjeng Nabi, sahabat wedok jenenge Ummul Aiman. Nggih, Ummul Aiman. Ummul Aiman iku nate ngurmati Kanjeng Nabi, nggih. Nate ngurmati Kanjeng Nabi akhirnya dimerdekakno. Nggih, dimerdekakno Kanjeng Nabi. Itu Kanjeng Nabi pada saat masih hidup, itu kan sering nilai Ummul Aiman. Nggih, sekelas Kanjeng Nabi ora kok jalukane tilii mboten, tapi kadang ya nilai. Wong Kanjeng Nabi kuwi ya pancen nabi nggih. Nabi. Dadi ya pancen nate tik rumat kalian Ummul Aiman, wong jenenge wong nate apa untuk jasane wong liya tetep apa hormat nggih. Dadi Kanjeng Nabi sing nilai Ummul Aiman. Lah ketika Kanjeng Nabi ku kapundhut, Ummul Aiman iku nangis. Nangisnya orang kok gara-gara Kanjeng Nabi kapundhut susah nemen mboten. Karena bayangannya Ummul Aiman luwe apik Kanjeng Nabi pancen kapundhut daripada urip. Wong urip ya tek sia-sia umate. Lah jenenge wong urip mesti kangelan kabeh. Mesti apa? Kangelan. Mergawe yo kangelan, ngene yo kangelan. Sing duwe dhuwit akeh yo kangelan. Apa meneh ra duwe tambah mumet ya. Mikir utang barang. Terus mesti apa? Kangelan. Dadi prinsipe Ummul Aiman Kanjeng Nabi kapundhut iku ya apik. Soalnya pas urip ya kaya ngono uripe sampai tik sia-sia umate, tik usir umate dan seterusnya. Lah susah Ummul Aiman iku gara-gara ketika Kanjeng Nabi kapundhut wis ora ana wahyu saka langit turun ning gone apa? Bumi. Mulane hubungan antara langit dan bumi itu sudah terputus. Lah ketika Ummul Aiman iku tangisan, ternyata Sayyidina Abu Bakar kalian Sayyidina Umar pengen melanjutkan tradisinya Kanjeng Nabi yaitu tilik ning gone Ummul Aiman. Lah pada saat itu memang sing pertama kali ngajak itu Abu Bakar. Ngajak ning gone Sayyidina Umar, ayo nilai ning gone Ummul Aiman. Koyok tradisine Kanjeng Nabi biyen nilai Ummul Aiman.
Akhirnya Sayyidina Abu Bakar karo Sayyidina Umar yo nili ning Ummul Aiman. Bareng tilik ternyata Ummul Aiman tangisan. Lah Abu Bakar langsung ngomong sesuai dengan prediksinya Abu Bakar, tapi salah. Ya sampun mawon ya cara Jawa kan ngono wis kapundhut ya wis. Bayangane Abu Bakar kuwi Ummul Aiman kuwi nangis gara-gara Kanjeng Nabi kapundhut. Akhirnya Ummul Aiman yo numpangi dawuh Abu Bakar. Aku nangis ora kok gara-gara Kanjeng Nabi kapundhut. Aku yo ngerti nek Kanjeng Nabi kapundhut iku lebih baik bagi Kanjeng Nabi daripada apa? Urip. Tapi sing tak tangis iku nek Kanjeng Nabi kapundhut wahyu wis ora medun meneh. Ya. Itu adalah apa? Ummul Aiman. Dadi nyekseni langsung peristiwa-peristiwa di mana wahyu itu diturunkan, Quran itu apa? Diturunkan. Ya. Warubama la tuhitu lan terkadang ora ngeliputi al ibaratu apa ibarat bima kelawan perkara udrika kang den temu kono apa ma den temu bil qara ini kelawan pira-pira tondo bil qara ini kelawan pira-pira tondo. Famin hadzal wajhi mongko saking ikilah wajah ro'a ningali sapa ulama al iktidaa ing anut bihim kelawan sahabat al-iktidaa ing anut bihim kelawan sahabat watama sukalan cecekelan biatharihim kelawan dawu-dawe sahabat. Nek dawe Kanjeng Nabi ashabikan nujum sahabatku sakmono akeh iku kaya dening lintang bi ayyihim ihtadaitum dengan siapapun dari mereka sampean ikuti maka kalian akan mendapatkan hidayah. Nggih. Mulane nate tak terangno aja kok sithik-sithik bid'ah. Mulai biyen iku wis ana bid'ah bolak-balik nggih. Ana bid'ah bolak-balik. Ana Baitul Mal iku zamane Abu Bakar. Zamane Kanjeng Nabi mboten wonten Baitul Mal. Dadi nek sampean ngarani Baitul Mal iku bid'ah, berarti orang yang pertama kali menciptakan bid'ah tentang Baitul Mal iku Sayyidina Abu Bakar. Zamane Kanjeng Nabi mboten wonten. Lah ketika Sayyidina Abu Bakar buat Baitul Mal, kemudian ada sebagian sahabat yang dalam tanda kutip komplain, ternyata Sayyidina Abu Bakar ngendikano iku zamane Kanjeng Nabi, aku iki ora nabi. Nggih, dadi zamane Abu Bakar keuangan negara itu tertata rapi karena ada Baitul Mal. Zamane Kanjeng Nabi mboten wonten. Mau zamane Kanjeng Nabi sapa sing njaluk ya mesti entuk. Nggih, sapa sing njaluk ya mesti entuk. Ora njaluk ya ora entuk, ngono lho ya. Iku zamane Kanjeng Nabi. Nah, zamane Abu Bakar dirombak, ora ana kaya ngono. Zamannya Sayyidina Umar ya ono tarawih jamaah. Iku zamannya Sayyidina Umar. Sampai Sayyidina Umar ngendikano nikmatil bid'ah hadi. Nikmatil bid'ah hadi. Bid'ah yang terbaik ya salat tarawih iki. Zamannya Sayyidina Utsman masjid gedekno. Nggih. Dadi tek renovasi gede-gedenan iku zamannya Sayyidina Utsman. Saking akeh wong Islam sing jamaah. Ora guru-guru saiki nggih, masjid apik-apikan wong Islame ora paten seneng apa jamaah nggih. Nggih, sampe Sayyidina Utsman itu masjid renovasi gede-gedenan iku guru-guru akeh jamaah dan itulah pertama kali renovasi masjid. Nek zaman Sayyidina Umar iku hanya ditambahi. Nggih, hanya apa? Ditambahi. Dadi masjid Kanjeng Nabi itu masih orisinil. Zamannya Sayyidina Umar. Lah zamannya Sayyidina Utsman kuwi wis renovasi. Guru-guru saking akeh wong Islam. Soalnya wong zamane Sayyidina Utsman kuwi nek masuk Islam iku pengen mukim ning gone Madinah. Lho ya. Dadi sing ning gone Madinah akhirnya dadi akeh. Gara-gara setiap orang yang masuk Islam iku pengen netep ning gone Madinah. Dadi masjid direnovasi gede-gedenan dan masih banyak yang lainnya nggih. Bid'ah yang dilakukan oleh para sahabat nggih. Al-iktidaa bihim wa tamassuka bi atharihim wa dzalika utawi mengkono-mengkono al-iktidaa bihim wa tamassuka bi atharihim bisartin iku kelawan syarat mahsusin kang khusus wa ala wajhin lan ing atase wajah mahsusin kang khusus ing daman ing dalem mungwe wong ro'a kang ningali sapa man hu ing al-iktidaa bihim wa tamassuka bi atharihim wala yalikulan ora patut apa bayanuhu apa jelasake al-iktida bihim wa tamassuka bi atharihim bihadzal fani kelawan ikilafan adar ba'athani wa alama maula salli wa sallim da iman abada
حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأهوال لمقتحم يا ربي بالمصطفى فاليوم قاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع